Duwe cangkem kon meneng cengkoh kowe. Duwe kancane iki aja sok kampung. Timbangane karepe wong urung aran bener lan karepe dhewe goblok kowe. Apa sih, Mas? Kenapa sih dari tadi Anda mureng-mureng? Lah karepmu piye? Sing ati hormati marang ratune. Kudune hormati. Hormat. Lak kleru. Lak kleru. Kowe iki are ngurmati aja kaya ngono. Lah sampean tuh gimana? Are tegese iki regane ngene kae mesra. Are jumeneng ning dadi ratu kuwi. Kudune regane jenengan regane birondang tak tukune. Hei. Kok kleru meh, Mas. Apa sih Mas jane bener iki opo sih? Are pedher ngono wedi ya, wedi ya. Kudune. Aku wedi. Kok kleru nek repot ngomong karo bodho. Apa sih? Kenapa sih Mas apa yang saya omongkan, apa yang saya kandakan selalu ndak bener, selalu salah terus di mata lo? Aja larang kowe goblok. Anda jengok. Hei. Hey. Bupati kok cemoh-cemoh ki. Bupati kok cemoh-cemoh ki. Gusti Adipati yo. Oh iya. Sorry, Pak. Tak udan dulu. Eh, jangan aku jujur. Eh, curang dah yojo tu komplek. Rupanya separuh karu-karuan. Ya rapopo tu ini namanya manusia penuh perbedaan timbang rupamu. Apa? Persis lah ya. Sorry bro, jangan ngureng lah. Kita tuh aku tuh adikmu paling ragil Mas. Kita tuh tidak ada bedanya. Kamu kangen saya adik. Kita tuh bersama-sama nyupa lapa. Hari sekarang kamu terus. Budoyo Pangestu. Seribu Budoyo Pangestu Banten maju. Oke. Wow, disebut sorry oleh rokok TC. Rokok ini timbang jauh. Minumannya bersama Arjo. Apa kuwi? Arak Jawa disponsori oleh obat mencret. Dondong bolong buntu waluyun. Rondo kempang melok wong, rondo ayu melok aku yo. Sing kempang benake tegone beceret. Sing kempang bagianmu. Ora apa-apa sing penting benak. Aku ki wong netral. Kowe doyan. Yo yo to. Mumpung jenengan opo malih? Buat apa berambut panjang Yun? Kalau tidak disisir rapi Yun. Buat apa bilang sayang Yun? Kalau tidak setulus hati. Semenang dipaneni. Hah? Masuk. Tuku dawet teng Benculuk. Ratune mumet kabotan kulo. Lah kowe kok ngerti lah aku mumet. Ora ngerti botolane jeneng kadut yang mangan jamur kepong ngono. Lambemu wis cecil. Aku ngeplay, bro. Kuwi lah awakmu. Ngapunten Gusti. Kula ngoni. Kula niku usianku ganane ngeten. Neng sani kira neng. Oh, ateges kowe wis sing sawo. Ora to pindah balon luwih gedhe to cengkok. Malah mundak nemen. Iya to, namanya botol cilik iki tidak bermanfaat kalau yang besar tuh. Wow. Ono tuma kok guyu yon. Guyu paribasan. Paribasan. Aku ora ngerti to. Ora ngerti. Aku ora. Boten. Ora ro. Jenengan. Wong kowe goblok kok. Yo bodho berarti. Atung mong guyu kuwi ateges watu limo ditunggu cuyu. Tuku kecuk kecemplung.
apa kuwi? Yo mampu. Tutuling lecek lenceng yuyun. Ana maling mancik watu watu guling maling melayu yo. Apa kuwi? Iya Mas. Malam minggu tuku helm. Tuku helm bernone ireng. Waduh. Ratune ganteng kaya bintang film. Foto di syuting kaya kethek ireng. Paman rembut muka, paman. Aku kuwi mantumu kok kowe mbok ngejelekke aku. Sayangku, cintaku, no ngentiun. Halo. Ora weruh len garwaku ning kene. Garwa. Garwa mau me apa? Garwa panjenengan menika. Ah saniki pajine tambah. Ha. Kok tambah iki? Iki malah mapan kebeneran man kena kanggo kuwatane ngono ing bumi blombangan blambangan saking gumebyaripun negari blambangan saking meriyahipun negari blambangan para sentana jurit ngantos para prajurit para prajurit sedaya sampun sami prajurit prajurit. Aku prajurit, prajuritku ga piye. Maksudnya ini ku kabeh teko ngoten lho. Iya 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 iya. Cangkemmu. Aku rata kok mau cangkem-cangkem nih. Sorry pak. Aku yang kok kurang ajar karo aku. Kebrojot. Aku yang kok tak pedel jasmu. Timbang jenengan gua ganden. Hah? Wajib. Dayun. Pedel karo ganden gedindiyun. Aku ngalah. Sayangku, cintaku, asal konang-konang kodil. Ini ngudang ini ngudangan ini ngeten. Piye. Wong ayu bojoku, ayu dewe, ayu ini setampamu pun. Tak gendong rum tak dok nenek rum mau sorendeng. Kuat kuat. Yo bongkok. Kurang. Nalungku. Iki benda benda sayangku unyeng unyeng mesti keri. Kok mau mudun kapiye sayangku? Aku lah ngisir terus ora betah. Aku sing luput kuwi nyeng-nyeng. Aku. Bendak kamas metik bende kuwi kok malah keri. Gusti, ngapunten garwa jenengan kuwi jane pinten to kabeh? Roro. Loro. Oh, wis diganti. Lah, loro napa tiga? Apa telu piye? Lah kula semer bladu di mriki kula nyawang tiga iki. Ha sing siji endi? Niki wae to, niki unyeng-unyeng. Lah. Lah iya. Gusti mohon waita unyeng-unyeng iki undur-undur.
Dadi iku nggih bojo jenengan to? Oh, aku lali. Enek grawal aku nang kene siji ne. Wah, rupane blundu. Sayangku, cintaku tak panggu kene kowe. Ngompol ke biye niki sawangane manusia setengah mateng iki kok setengah mateng ke biye to ora kan godhok banyu ngono kuwi modele mangkak kok mangkak sing lungguh kuwi kok ya nek sing lungguh iki jenenge Maerot iki sing marani semuanya Gusti sing maran jenengan sawang apa kuwi duli penejan ngono kuwi dipen apa kuwi nang sobo aduh aja ngeces ya ngiler wis itu ambine transparan gue kok yayaan kata aku kok mbok kruweli boten semua kok ngomong lagi nek transparan kene rek ngaduk ae dilu mila aku ngaduk ae ngaduk ae ngaduk ae nah rene iki ya iki jenenge bintang iklane obat mencret sik Mat. Aku wis mesti kalah karo sasakane kuwi, Mat. Wis telunan wae sasakane ngopo? Lah lak teles tenan to. Teles mat. Gara-gara kowe teles kuwi mau mat. Lah kok ora mbok tukone sampes. Seye-ye. Eh, Rena, ada. Ayo, terusno. Ayo, tolong ana karo aku sitok iki yun. Semangat tenang kuwi. Ayo kowe. Atelas. Nyanyi ayo. Muyo bawa siji aja ngentut. Wah, seneng kono seneng aku senep. Ora senep ya. Nah, tadi kowe nak duwe bojo ngono ki timbangane duwe bojo kaya sampean. Wah, wis jelas bener penak. Nek duwe bojo kaya sampean ki bener penak sampean ayu pantes nek digandeng ya. Senor orangnya sini-sini nek neng dirasakne neng batin wis ora pas blas marah neng gruncang pikiran. Engko sampean metu dhewe pikiran aduh bojoku kok gendakan iki sunting ngono. Lah nek umpamane
tenan sih mlaku rono lomo model kawu. Jelas ben wis. Wah, kowe paling yo arep karo aku. Yo rupamu entot. Sayangku, cintaku, gandilane ngatiku. Majikan ngingoni-ngoni. Seh, gak cara di sawangan podo lah. Sekiri, nah jantok koyong ini podo. Nah, aku ibarat sepeda apa? Ah, cara jenengan itu bagaikan sepeda motor ini. Sepeda. Cara sepeda ini sampean itu sepeda Yamaha 80 kalem neng pasti kalem pasti nek singgi nek segera nek singgi nek sampean iki lah modele lah dawa ngene iki tapi boros ngene cara sepeda king sepeda king ya suarane sekali dijemen cok direm jangkre nah betone iki nah jantos rupane ngene iki cara sepeda saiki zaman saiki 2017 tahun baru sepeda motor apa jenenge urung metu ning ya ning suarane pangkah lain dan padang yang lain nah ning kene kalem ning pasti kene unine gas karo rem tok lan iki kabeh muni sekali dijeblengi neng ya, nek suarane mongat jeneng neng ayo balik abang sing sekali neng ayo abang mana rime gonceng dadi neng ayo abang gonceng ayo api iki kalem pasti sekali dijeneng jaleng, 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 jaleng
apa nak melaku ni? Celeng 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 jualan aja jualan harap celeng jala. Begini apa jadi? Hei, Nale. Hei, malam bulu pusing. Biasa ini saya kerja saya ngomong sih. Oh. Ngomong sih kebelah. Weh, belah, weh. Sampai kau pernah kru. Suara nih mu. Berebut. Iya. Berebut, berebut. Terot. Karena saya bangkanya. Wah, telek, tanggung, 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 tanggung. Aduh, ini ku sinten. Kok bocah teng celone kabeh. Dayun. Kowe ning arep kene, Yun. Petekono sikilku, Yun. Mantap, Mama. Iki mati siji, Mas. Podho becik. So kemajenane wonten ing bumi blombangan mak kula kinten sedaya mboten wonten ingkang ngucapi jalaran kalenggahan.